tancap kacarita nenggih Lampaira si Kancil sigra lumebet ing alas gebang tinatar alon Lampaira anrajang ribandel bebondrotan Gya lumebet ngandhaping mandira ageng sumurep wonten tawon susuing tawon gung guragapan sang Kancil ajrih menawi kaoyak dening tawon gung ucap juluh kepati sang Kancil hanya merepi lakune macan saking jroning kegrumbulan kagiat goro kawekasan si Kancil Kancil ning kene. Weh, bejo sewu kepethuk marang kowe, Jil. Kamangka weteng kowe ngindir-indir selak ngelih. Kancil. Apa sediamu mlaku ana alas gebang Tiratar kene? Aku mung duwe sedya mlaku-mlaku ana ngalas. Lan aku wis suwe ora ketemu karo kanca-kancaku. Mangerti yo. Aku iki kepengin nguasani alas kene. Kang ateges kowe kudu manut apa kang dadi karepku. Ya, yen kaya mengkono. Yen ngono, banjur apa kang dadi karepmu? Manut to. Kowe bakal tak dadekake sandang panganku dina iki. Walah talah maju kepara macan. Aja mlayu. Cel. Kancil malah kepethuke ula. Tobat, macan kowe mlayu-mlayu kowe arep golek apa, macan? Golek kancil arep tak dadekake sandang panganku. Tak oyak ngendi parane kancil? Walah dalah, pelakumu kowe pelaku nista budimu kowe. Kowe ora entuk mangan karo kewan-kewan cilik, macan. Kowe aja melu-melu marang urusanku ayo. Apa milih kowe sing bakal tekaning pati? Maju tak sember mati denganmu. Apane?
carita nalika semana anggenipun macan gelut marang ula saya gayeng ngantos bosah basah bocah macan sigra dipun gubet kalian ula lan sigra den cemplungaken wonten ing lendutan kawon sang macan ditulungi dening elang kang mabur kadya godhong kabur kanginan Tolong ana aku. Kowe ngopo, Chan? Kowe ngopo? Aku begelut karo ula. Aku dicemplungke nang lendutan aku ora iso obah. Tolong ana aku. Yo, tak tulungi kene. Aku ngaturke panuwun ya, Lang. Wah, ya tiba padha-padha macan. Kowe gelem nulungi kewan kaya aku. Nadyan to aku kewan kang ala. Isih ana sing duwe rasa lasasih marang aku. Pancen to kewajibane awake dhewe dadi kewan ana ing alas iki kudu padha lung tinulung macan. Ya. Yen kaya mangkono aku tak pamit ngoyak kancil mau kae. Aku ya bakal mbacotake lakuku macan. Kocap macan wis kaslametake dening elang. Nanging aja padha lali. Sejatine macan kuwi seneng diceraki kewan liya, nanging kewane malah didadekke sandang pangane. Kocap sigra kabrakot sang elang kang wis ancang-ancang mabur dening macan. Aku bakal bali macan. Sing ati-ati yo. Sayono kebo parat. Pepalangku akeh tenan dina iki. Walah dalah iki ana macan. Ayo, kowe arep ngopo mlayu-mlayu nang alas? Iki aku ora duwe urusan karo kowe. Aku nang kene mung arep goleki mlayune kancil. Yo, kowe oleh mangan kancil, kowe oleh golek kancil waton, kowe bisa nglangkai bangkene kebo. Brakot ilang Sudah mati, tenang. Ayo.
mati awe ayo Cil. Walah, ana apa kebo? Aduh, awakku kegudres geteh kaya ngene, Cil. Aduh, ya mati aku. Walah, kowe iki ya ngopo nganti godres geteh? Aku mau gelut karo macan teko-teko kepethuk tak takoni. Jarene goleki kowe, Cil. Walah, goleki aku mesti mung arep dipangan karo si macan. Wah, lah iya yen kaya mangkono ayo wadul karo kanca-kanca ben awake dhewe iso slamet. Ayo tak tutke. Ayo. Kanca-kancaku kabeh, apa Kancil? ngene lho Kidang. Aku kawit mau weruh bab kang gegirisi. Walah salah. Gegirisi apa to, Cil? Kok sithik luwih becik kowe ngaso sithik aso napas sarta asatriwe. Hati-hati sithik, Kancil. Aku mau lekas lumebu ana ing ngalas kene. Weruh ana wujuding susuh tawon gedene kang ngungkuli gong ageng. Isih ngono kepethuk karo macan aku dioyak. Sejatine aku bakal diuntal karo macan Kidang. Walah salah. Banjur sediamu kuwi nemoni awake dhewe arep ngopo, Kancil? Mangkene wae. Aku arep ndelik banjur yen macan goleki aku. Kandhanono yen Kancil gelem dipangan waton bisa mecah gong kagungane Nabi Sulaiman ana sangisore wit ringin kang mapan ana pinggiring alas. Yo, yen kaya mengkono wis kono agendelika, bakal tak adepane si macan karo Matur kanca-kanca. nuwun kanca-kanca. Ayo, Cil.
aku malah kepethuk karo kidang lan sak kanca-kancane. Ayo dudono ngendi mlayune Kancil? Mengko sithik macan, mengko sithik. Sareo luwih dhisik, alon-alon lehmu matur kuwi. Asatno keringetmu luwih dhisik. Iya. Dadi sediamu keplayu tekan kene iki mengarep nguyak karo si Kancil. Dasar para yada. Ngene ya macan. Kancil iku ngekei syarat sarana supaya kowe bisa mangan dheweke. Apa kang dadi syarat-syaratane? Yaiku kowe kudu bisa mecah gonge Kanjeng Nabi Sulaiman kang mapan ning sak dhuwuring wit ringin ing alas gebang tinatar kene. Yen mung mecah gong ngono wae kaya-kaya sepele nganggo aku. Yen mengkono saiki duduhno. Ana ngendi bapane gong mau? Yo, ayo tak duduhke macan. Apa ingkang diarani gong Nabi Sulaiman? Ya, bener apa kang dadi kandhamu? Morage jajal pecahno gong kuwi. Yen mengkono ndak pecahe gong iki. Ya. Kanggo hidup-hidup aku nglujari sumpahku taun-taunan pengin mangan Kancil. Kelakon ndak pangan kowe Kancil sakwise aku mecah wujude gong Nabi Sulaiman iki. Kocap sigra sang macan hangranggeh lan hanggrawut wujuding gong kang saknyatane kuwi susuh tawon gong. Padha sakala medal saking ngriku wujuding tawon kang 1000 cacahe. Satemah gawe kageting si macan sigra mlajar ambyuring bengawan. Oh.
Waduh, aku ditulungi. Aku ditulungi, Cil. Aduh. Ya, kaya mengkono Kang dadi unduh-unduhanmu. Saiki rasakno dhewe. Aduh, aku tulungono, Cil. Aku wis mertobat. Wah, yen mentolo wis tak blebeke ana bengawan kene. Waduh, aku mung kepengin kowe kabeh supaya bisa nulungi karo aku. Aku mertobat ora arep mangan kowe, Cil. Mengko dhisik kowe tak critani larah-larahe dhisik. Sejatine gong Nabi Sulaiman ku mau ya ora ana. Aku mung kepengin supaya aku iki ora sida mbok pangan. Tur ya apa ta entuk-entukanmu yen kowe mangan aku? Awakku cilik dipangan ya ora marai wareg. Gajah. Wah, apa Kanjil? Kae macane ditulungi. Wah, wekah. Tulungono aku, Paija. Paija gundulmu atus. Waduh, gajah. Pak blebeke sisan. Aja ya gajah. Tulungono. Wah, yo. Matur nuwun kancilan kanca-kanca wis ditulungi. Wah, yo waton kowe ora baleni polahmu Kang Ala mau lakon bebeng awak. Aja yo gajah, aku wis kapok. Aku wis nrimo, aku wis ngaku salah. Ya, bagus yen kowe wis nglegewa marang luputmu. Ya kaya mengkono wajibe marang pepadane urip. Kudu padha lung tinulung ora padha cecengkuran. Muga saka lelakon iki bisa dionceki apa kang dadi sari-sarining lelakon. Kang, apa? Iku nek cara wayangan tenan, nganggo golekan lho. Prataruna Angutya. Wis, ora. Iku wayang kancil kok ngetokke wayang golek. Udane ora apa-apa lho, Kang. Ben ku gayang-gayang. Ora, gamelane pelok tok. Wah, jan. Gila aku, Kang. Ya, kaya wis paripurna anggone gelar carita ana ing kalodhangan iki. Surasudira jayaning Rat Subrasta tekaping ulah Darmastuti. Muga sami manggih raharyu sedayanipun.